Melati Rinonce. Nah, tintinganipun monggo pareng pengaturaken. Lekai wis mrene nyangking kembang Melati Rinonce.
Nggih, panjenenganipun Ibu-ibu Swarawati kusipun panjenenganipun Niken Ayurin Ayu Nok Jumeneng Ronce panjenenganipun Bapak ingkang kapegati Tirta Mas ingkang pendherek sumangga. Kawis pita lale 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 Nggih, matur sembah nuwun ingeten iki sing digawe dikalungi joget kanggo sampur pratandha pagon patang sampur ongkos pisan enggal badhe gawitan. Pramila ing ratri puniki pendherekaken kula aturaken setunggal kunjuk penyanipun Bapak Rusdi. Angka kalih kula aturaken panjenenganipun Bapak Sulistyo. 3 kula aturaken panjenenganipun Bapak Jatmiko. Sekawan kula aturaken panjenenganipun Bapak Narwi. Jangkep kula aturaken panjenenganipun Bapak Roslan. Pekatan pepundhen ingkang sebat wonten ngajeng kala wau mangke kepareng nderek jengkah hangombiongi panjenenganipun Bapak ingkang Hamengku Gati. Gending saking sadalem panjenenganipun Jaman menika badhe kula aturaken lumantar kanca-kanca Ripta Laras. Minangkari saking pangasan pamundhut gendingipun Sida Mukti. Pun lajengaken ngemban putra utawi momong. Understand? Yes. Semoga pandherekaken. katon neti peni
aja pijer nangis dadya bocah sing wasis pinter maca pinter nulis sawanggaling wayange kuno sing digawe kayune jati yen to eling disambang ana aja gawe kelone ngati ngene rasane nangka nangka muda arane badal kaya ngene wong nang tresno rena wengi ora dodo ninggal Nggih, walik sampur. Gendinge monggo. Aduh, jalukane yaene iki wis jaluk minggu jaepong wis ora apa-apa wong digawe kuwasa. Nggih, paripurna gending ajeng sinambeting wingking walik sampur priyanto 3 gending namung kalih. Kula aturaken lumantar abdi dalem ngripta laras menangkane saking pangasen pemundhut. Gendingipun 10 pun lajengaken tambal ban, Co. Atas 10 pun lajengaken tambal ban. Sumangga katur kepareng kula dherekaken. Sumangga. Ayam mati lucu titili
Majedor, majedor.